pertama yaiku prolog. Prolog inggih punika parangan pambuka utawi pengantar ingkang wonten lebet satunggaling karya sastra, drama, film utawi tetinggalan sanesipun. Prolog lumrahipun gadhah isi informasi latar ingkang berkarakter latar utawi peristiwa ingkang badhe kedados yang penting krios. Salajengipun wonten orientasi. Orientasi yaiku pambuka crita kang isine pengenalan paraga lan latar crita. Orientasi punika bagian penting saka teks drama kang isine kanggo gawe rasa penasaran ing penonton. Komunikasi punika mlebu masalah ngantos dumugi mencakup mas dan wonten. Permasalahan punika ingkang damel alur karya saking drama dados saya asik lan nemen dipunsalah. Dasamuka drama inggih punika perangan aksi serius ingkang ngrampungaken konflik utawi masalah utami ingkang kadados saderengipun. Ing pungkasan puniki, dados karakter utami lan masalah utami lumrahipun dipunrampungaken. Rupane akhir ingkang pantenan utawi pesen tertamtu dhateng penonton. Epilog inggih menika singgung pambuka ingkang wonten akhir drama utawi karya sastra. Limrahipun epilog gadhah isi kesimpulan utawi pesan moral ingkang saged dipundhut saking satunggaling criyos utawi drama ingkang dipunpendhakaken. Epilog saged dipun sebat ugi dados panutup teks drama. Saking sedaya struktur teks drama ingkang lajeng kula ajeng mirengaken tuladha saking teks drama dados menika.